Pak D, niki mau ada tamu yang terhormat juga. Siapa? Dari Madiun ada Kang Mas Sujarwo. Mas Sujarwo. Nggih, Kang Mas Sujarwo. Ini bapak saya yang ada di Madiun. Oke. Alhamdulillah. Nggih. Sungkem bekti kula, Bapak. Kang Mas, badhe nyanyi kali kula nggih. Setunggal lagu mawon. Malah dijak selopel. Saestu niki mboten napa enten pamundutan napa? Nggih. Masa Kang Mas Sujarwo arep njaluk bokong semok. Anu, Dok. Kesukaane sampean napa? Kula. Nggih, dipersembahkan untuk Kang Mas Jarwo. Sing halus-halus napa sing kasar nggih? Monggo, pokoke sing Sing halus napa sing kasar? Sing halus. Napa? Langgam napa? Ya. Langgam. Khusus untuk Mas Jarwo. Nggih, khusus kagem Kang Mas Sujarwo riyen. Pun aturaken langgam pakurmatan sedulur ingkang saking Madiun ya, Nduk. Nggih. Sampun sehat-sehat selalu Kang Mas Jarwo. Ya. Bilang apa tuh? Hah? Langgam angenteni. Langgam ngenteni. Nggih. Nggih. Aku ngenteni tatamu kaya ngenteni madene Ini ada permintaan dari Kang Mas Supangat. Nggih. Ya, niki Kang Mas Sujarwo Kapolres Solopel nggih. Nggih. Nggih, Kapolres Solopel nggih. Oh, ya, nggih. oke, nggih. Ayo, Cok. Monggo Kang Mas. Pakai sama, Cok. Ya. Solopel, Cok.
Tepuk tangan toh. Nggih matur suwun Kang Mas. Nggih sawerane dereng wae. Iya tolong. Wis kesel-kesel ngono kok malah sawerane dereng. Saweran. Kersa rawuh nunggu niki malah anugrahan matur Anugerah. nuwun. Dan Asline niki wae sing ken solo speli aku. Oh ngono. wis sama dok. Lho niki Loh, saged, Pak. Terus, Pak Pak. saya, Pak. Heeh. Niki ndamel jarik bebetan, Mbak. Boten saged pun kapan-kapan mawon. Wah, iya. oh iya bener-bener. Ora nek perjanjian Bener, Pak. kok Oh, kok lah. kene dikon nyanyi kok. Kalau Iya. terjadi jarik suwek nanti tombok. Ya. Heeh. Anda ini kan gen-gen lega sih ya. Cek. Oh, Aku ngoten sih, nggih. ya, Kula oke. tak istirahat riyen ya, Ya. Pak. Nggih, kalian. Iri-iri. 1 2 3 4 5 6. Yuk berdiri. Ya, Mangga. berdiri semua. Semuanya, Cok. Yuk. Ya. Sedaya siji, loro, telu, papat, lima, enam, pitu. Bawa. Lima. Jan. Wah. Nah, coba pinjam mic-nya. Hormat, gerak. Tengah, gerak. Setengah, kencang kanan, gerak. Tegak, gerak. Luruskan. Dekat sini. Ini sing tengah ini kemajuan offset ini mundur sini. Nah, pun Pak, pasangi botol pun pening nih Pak. Informasinya sudah sikap sempurna. Oke. Dari si wis hadir. Niki Pak. Mbak Sela, Mbak siapa? Mbak Mbak. Mbak Trisya, Mbak Li. Siapa kamu namanya? Sela. Sela. Ini Krisda. Krisda. Menikah? Mbak Lia, Lia. Terus Hmm. niki Mbak Silvi. Mbak Silvi, Niki Mbak Vivi ini Agung. oh lah iya pangkling lagi ya ya. Heeh. Anakku wedok niki iki. Mbak Nur Hayati. Nur. Nah, wah jan sekuate Pak Alek pun. Sekuat. Ayo, lagunya ndaduk sing rada heboh. Napa Pak? Apa, Dok? Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Yo. Wijaya. Yo, heboh, Cok. Yo, Kusuma Wijaya.
duwe kenang-kenangan. Mas Garek, Mbak Niken nggih. Nak jenengan lak pun nyiapke. Betul Mbak Niken. Komandane ganti. Betul. Yen komandan Kodim iki jenenge apa anu rek? Dandim. Yen komandane Polres Dan res. Nak kowe biasa nggone nganten ki lak komandan Cucuk. Jadi kowe komandan Cucuk iki jenenge apa? Dan lain-lain.